Ini gaweane. Sekarang kita tansah dipun uri-uri dan dipun mangertosi saged nglaksanaken kersanipun panjenengan sami kantos sampun. Lajeng ingkang sepisan menika karena sepuluh jenengan abang menika kangge nyuwun dhateng kersanipun Gusti Allah saged kapariwan wilujeng sak penganggap utawi sak panggihipun. Ingkang dados kersanipun masyarakat menika saged kaparingan ayem tentrem lancar anggenipun sami makarya pados rezekinipun Gusti Allah kinten lan dahareipun. Nggih. Yang kaping kalih menika sarana kangge ngimut-imut utawi menawi kami memundi menika boten namung kangge ngimut-imut tradisipun simbah anggenipun damel unggon utawi anggenipun nanyaraken unggon dipun papaaken wonten ing Tengkoler lan wonten ing sapojokipun SD menika ingkang kawastanan tinggalanipun simbah menika dipun asmani dipun paringi nama Mbah Joyo Kusumo. Menika Joyo Kusumo menika sampun nonton video dhateng masyarakat saged mangke ayom-ayom tata tinggi tentrem masyarakat saged guyu dipun kali sedaya video dipun dina dipun nonton ing saderipun. Sasampunipun Mbah Joyo Kusumo dipun papaaken wonten ing papan enggal menika saged jumbuh manung karo masyarakat ayem tentrem aja wido aja rubido madhaten masyarakat saged jangkung kawilujenganipun sak ngajeng lan sak pawenipun. Nggih. Ingkang kaping tiganipun menika uri-uri utawi ngemot-emot dhateng cikal bakal akar bakal ingkang jejikal wonten ing kayu ares kalebu para leluhur ingkang semojo